Aku ngerti ya, Lisa nembang iki ngerti. Mancing kowe. Mancing kowe. Mancing. Mbok menawa nonton. Mancing sapa? Wis pokoke ana. Sandang. Sandang kelawan pangan. Ya iku. Apa sah? Janjine piye, Pak? Janjine piye? Janjine piye sing endi? Janjine piye nanti sopre? Oh, sing kuwi. Heeh. Ya. Bukane saka Bonang. Tung ting tong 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 ting tong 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 ting tong ting ting tong tong ting tong. Kuwi balungane. Hah? Kuwi balungane ngono kuwi, bukane ora ngono kuwi. Orang ngono kuwi ta? Ora, bukane beda. Anjur apa-apa kok memburine. Ah iya. Apa-apa kok sinau bukane ya nang dhewe. Apa-apa anggere gendeng burine piye burine? Terus go buka. Ayo wis. Kleru ora. Yo, manut karo kanca-kanca pira pradangga wae terus. Ah iya. Ora senengane ora sok keminter. Aku kok nabuh ya ora iso kok. Weh. Tabo loro ya aku ke. Ora meng nyaron demung tabo loro aku. Gender duk. Anu apa jenis gambang duk. Ngerebab duk apa? Kecer. Tung tang tang. Cek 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 cek. Ora ono aku ora gayeng. Yo mangga. Wah adik.
timbang bingung luweng lantor nyawang mendung berang cawes mayang gawe amrangan aku terima mama beci ingelingi witi nanti ayo penggerang zaman biyen ngene isih penak dirungake ya terus. Heeh. Terus Mbak Elisa. Yen padha prasaja luweh brayangka ayo taruko manjing lamun ing liya ta bunda penyelone njaluk digraji. Edan. Ora apa-apa diapura. Ah iya. Ngati-ati malah rasa sok kemrungsung aduh mendari ra ono. Dari es ora ngerti kowe bakal. Ya. Yen padha prasaja luweh prayo. Ayo tarukon aja ngamun ing liya taun bunda kaka. Sembanuan, Pak. Ya, matur sembanuan.